Ya, Den. Yo mbok bateke kok kaya kacuke gajah ya kowe. Iki ngono jenenge iki wastafel bos lho tapi apik ya to. Lah kaya ngono. Kena nyuci. Oh, alah. Nek geser iki. Oh iya. Jenenge apa iki? Iki kitchen set komplit sak mini bare bos. Gede niki lho. Oh, alah iya. Mini bare enek lampune iki. Komplit sak lampune kuwi ya. Iya. Oke, siap. Terus iki kompor tanam bos. Kompor tanamnya nek. Ya. Ya CP ireng. Aman banget. Jajal disepil jerone. Jerone sepilno. Sik ngene ya iki. Oke, siap. Heeh. Oh, iki ngisore gawe keramik. Oke. Nah, iki rak piring rak gelas nang kene. Iki, rak piring rak gelas nang kene iki. Oke, siap. Iki sik enek lacine neh. Oh, ya, apa ndelok? Kene. Oh iya, jan lating to nek iki. Regane iki 8.500.000 sih. Wis komplit sak kompore barang iki. Iya, komplit sak kompore sak ikine barang. Lho. Gratis ongkir pura niki apa tuku? Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah bayare ya COD. Info pemesanane piye? Nang bio profil goleki ae nang Handi Medion Furniture kok nang kono enek nomor WA-ne karek Oh, alah, hubungi. oke, siap. Wis ngono ae, dan sepile Ya wis minggir sik tak sepile. 10.500.000, Mas. Oke.